untuk Niken Salindri para penonton. Bapak ini jogetnya penuh dengan kreasi. Bapak Faisal kalah. Faisal kalah Bapak Faisal ngene-ngene, paling ngene-ngene ya ta. Bapak Arno toh. Geng Solo Mancung cuma 4 orang yang lain. Tapi lho Pak. Kelima macul makanya kan. Jenengan ngerti gak Pak kayak artis yang pinter joget nang TV-TV niku. Sing piye? Cesar niku lho Pak. Piye no. Harap mak. Sing ngene-ngene iki lho Pak. Joget. Bapak malih nggih Pak? Malih nggih? Lagi ya Pak? Oh Pak Kadis, Pak Kadis. Pak Kadis, katuraken minggah dateng sasono Kadang musik apa pepanggungan. Mawon Pak Asal enggak Kadis, boten Pak Kadis menika. kerso Pak. Oh iya Pak alhamdulillah. Haryanto. Nggih, Pak Haryanto. Monggo dumateng Pak Kadis. Ya Allah, ditinggal dulu teh kaya wis kana sing dan sing tuwek to. Ya bener to kan tuwek musuhe tuwek iki piye to? Karo batu, karo batu. Lagi lak ngawi. Mbak Teti yo ngawi iki sak desa kuwi yo. Alah, temu kangen ceritane cek mantane. Nggih, sebentar lho Pak. Nggih, Pak Haryanto. Iya, Mbak. Nggih. Oh, alhamdulillah, sampun niku pamundutane saking Bapak. Nggih, Pak Camat. Camat, nggih. Bapak Camat Megaron. Nggih. Nggih, mungkin Bapak malih. Saged. Nggih, Bapak. Oh, duet nyanyi, Pak. Monggo, monggo. Nggih, lagune napa mawon, Pun? Manut kula. Oh, kembarannya suaminya Mbak ini rumah Sadam berarti. Koyo ngene rasane wong nandang kangen. Oh, Banyuwangi. Banyulangit. Oh, pamer bojo. Pamer bojo nang Banyulangit. Oh, cinta banget, pamer bojo. Maka tak nak babut lanjut di mriki, Pak. Ayo Pak, monggo oke. Kata-kata pengrawit, oke ya. Pamer bojo nggih, oke, Pak. Ya. Monggo, yuk gadas, oke. Mas Ronggo mana yang dimo?
Terima kasih. Terima kasih bapak-bapak. Sakit pinara, Nggih, sembah nuwun, sembah nuwun. sayang. Pak Faisal, Uncle Supe nggih, Pak? Eh?